Jaman biyen wonten Nabi Musa dites kalih wong Yahudi. He nek terae awakem nabi, ya, nek terae awakem nabi, aku apa jenenge uripno wong sing nang kuburan iki. Akhirnya tenan bismillahirrahmanirrahim tawasul teng Gusti Allah. Ya Allah, aku pengen ngetokno mujizat lewat lantaraning jenengan uripno iki mayit iki. Akhirnya urip tenan. Wong Yahudi kan berengkel to nggih. Kadung wong Yahudi nu ket biyen terae berengkel. Iki wong mati sing lagek iki. Jajal golek wong mati sing ratusan tahun. Sapa sing pengin mbok uripno kondono aku? Nabi Isa, Musa kados ngoten niku. Nabi Isa ya gak Nabi Musa. Quran uripno Sam bin Nuh. Sam bin Nuh niku 400 tahun ya meninggali wis 400 tahun. Akhirnya diuripno tenan. Delalah Sam bin Nuh niku wis penuh uban, ya. Rambutnya penuh uban, tapi pas wayah meninggal niku rambutnya putih. Akhirnya ditangleti, sampean meninggal wis pirang tahun? Aku wis 400 tahun. Lah kenapa awakam kok sek pucet? Kula niki pucet perkara pas ajenge sakaratul maut niku larane luar biasa. Sampai wanku sing menge rambutku ireng saiki dadi putih. Saking larane sekarat mati sampai 400 tahun niku sek dirasakno. Lho, makanya tenan. Makanya sing dadi pertanyaane bocah-bocah pujiane Dzurratun Nasihin nggih wonten cerita. Lah jere kok telu tak hitung kok lagi loro. Lah niku ya toh. Ternyata teng kitab Dzurratun Nasihin kula padosi niku ceritane didhawuhno kalih Sayyidina Abu Bakar. Ketika niku Sayyidina Abu Bakar niku nyolati mayit, delalah kerandane oyak kaya no film azab biyen ngono kae lho ya. Kan kerandane oyak mara mayite ceblok munggah mbah nondi ngono kuwi. Dadi ngono. Sayyidina Abu Bakar niku ajenge nyolati mayit, delalah kerandane niku horeg. Akhirnya kalih salah satu sahabat, salah satu wong niku mang kerandane dibuka. Ketika dibuka, delalah nok kono dililit kalih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ya Fattah ya Alim. Ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, Allahumma aftah alayya futuhal arifina bihikmatika wansur alayya rahmataka wa dzakirni ma nasitu ya dzal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ali baitihi wa dzurriyyatihi wa barik wa sallim bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sallallahu mu'alifah dan kitab Syekh Al-Badani harus guru-guru kita, keluarga kita, di asbah kita. Syaulan al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, Allahumma aftah alayya futuhal arifin bi hikmatika wansur alayya rahmataka wa dzakirni ma nasitu ya dzal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah dalu punika kita sedaya tasih ditakdir kalian Allah saged nglampahi rutinitas kegiatan kita sedaya thalabul ilmi, kewajiban-kewajiban kita sedaya kanthi keadaan sehat wal afiah. Monggo nikmat ingkang sampun kita raosaken kita syukuri kanthi waosan hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan sholawat kita sedaya benjang badhe dipun ageni umatipun lan berhak nampi syafaatipun syafaat wonten ing alam donya langkung-langkung syafaatul uzmah benjang wonten dinten kiamah. Amin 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 ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus salisatu wal ishrun utawi pengucap kang kaping 23. An Hatim al-Asami nggih punika saking Imam Hatim al-Asam radhiyallahu anhu. Wa huwa utawi Hatim jenenge asline Abu Abdurrahman, iku Abu Abdurrahman Hatim bin Alwan kang aran Hatim bin Alwan. Jadi makalah sing nomor 23 niki diceritakno saking Imam Hatim al-Asam. Wa yuqalu lan den ucapake Hatim bin Yusuf apa aran Hatim bin Yusuf. Wa huwa utawi Hatim min akabiril masyayikh iku saking wong gedhe-gedhene gurune. Jadi guru besar. Ya. Jadi sing besar ya ora kurawat tok, guru ya nek besar. Madaran ya nek besar ya. Khorasana ing tanah Khorasan. Wakala lan ono sapa Hatim tilmi dan Syaqiqin iku santrine Imam Syaqiq. Ruya den riwayatake annahu apa sedune kelakuan jaat iku teka imro'atun sapa wong wadon. Fasa'alat mongko takon sapa wadon Hatiman ing Hatim an mas'alatin saking siji pitakon. Fattafaqo mongko nyocoki annahu apa sedune kelakuan kharaja iku metu minha saking wadon fi tilkal halati ing dalem mengkono-mengkono tingkah. Sautun apa swara. Sautun apa swara entut ya. Fa khajalat mongko wirang sapa wadon. Faqala mongko ngendika Hatimun sapa Imam Hatim irfa'i banterno sira sautaki ing swara ira. Faro mongko merwa sapa Hatim min nafsi saking awak dhewe ne Hatim annahu iku ing setune Hatim asamun iku tuli. Fasuratil mar'atu mongko bungah sapa wong wadon bidalikan kelawan mengkono-mengkono apa utawa tuli. Jadi Imam Hatim al-Asam niki termasuk gede-gedene guru besar, termasuk nggih diangkat dadi waline Gusti Allah perkara piyambake niku menyembunyikan aibe wong wedok. Jadi suatu ketika wong wedok niku sowan dateng Kiai Hatim ya, sowan tentang masalahnya. Ketika masalahnya wis diobrolno, wis jagong-jagong wis diobrolno kabeh ndelelah enek apa wong wedok iki mang ngempok. Ngempoki berarti entut gede atau entut cilik? Ya, entut gede ya, pokoknya entut. Wong wedok iki mang ngentut gitu. Jenenge wong wedok wis kadung maca ayu, alise wis kadung jelantir, apa lambene wis kadung bek benges delalah ngentut. Nah, wong wedok nek keterangan ngoten niku raine wis dadi abang. Ucet perkara isin. Akhire Hatim al-Asam niki mang piye Bu, sampean mang kondo apa to kok aku kok ora krungu bantero suarane sampean. Lho,
Hanya karena ngoten niku mang Hatim Al Asom niku bawatan tuli akhirnya diangkat jadi waline Gusti Allah. Akhirnya wong wedok iki mang ya bunga alhamdulillah bayi Hatim ora krungu. Wi nutupi aibe wong. Lah nek awake dhewe aibe kancane menge ora roh tambah iya wi aibe awake dhewe kan model ngoten niku. Ya wi gak Hatim Al Asom jenenge. Ya. Jadi Hatim Al Asom niku bener-bener dia menjaga atine wong wedok iki mang hanya dengan bawatan kopo. Jadi nyeneng wong iki gak harus dengan harta benda. Bungahno wong iku gak harus dengan materi. Dengan cara kados ngoten niku mang wis iso nggarakno wong wedok iki mang bungah. Tur ya diangkat dadi wali. Wis engko nek enek bojone bungahno ngentut masa bojone sampean ngentut ya apa to Bu kok ora krungu aku ngono ya. Jadi carane bungahno wong iki dengan cara berbagai cara. Denane kaya apa ning aran idkhalus surur, memasukkan kebahagiaan dalam hati orang lain. Nah, kaya Mas Umam kuwi ya. Nah, guyu wae garakno wong seneng. Wong nek kene Mas Umam garakno atine kangen mbek Mas Umam perkara jengkerane ya toh. Ini ada dua kemungkinan ya. Mbah perkorone Hatim Al Asom dia menjaga rahasia utawa dia nyenengno kancane. Nah, kuwi kudu didelok. Jadi wong wedok niki mang Hatim Al Asom niki mang hanya karena dia enek wong wedok sowan ngomong-ngomong cerita tentang masalah delalah no tengah dalan ngentut. Akhirnya Hatim niku kondo piye Bu irfa sautaki banterno suarane sampean sing banter aku ora krungu. Lah akhirnya fasurratil mar'atu mongko wong wedok iki mang alhamdulillah ya Hatim Mbah Yai Hatim iki mang ora krungu. Jadi kopok ternyata ya. Jadi kopok padahal ora kopok perkara nutupi aib. Makanya awake dhewe berusaha lah nggih nutupi aib ben dadi wali, ora walian nggih. Faqalat waqalat lan ngendika sapa wadon. Anau setune Hatim lam yasma iku ora mireng sapa Hatim sauta ing suwara. Fagolaba monggo nglindih alaihi ing atase Hatim ismus somami ing apa aran budek. Somun ini artinya tuli ya, somamun tuli. Jadi kados ngoten niku Hatim Al Asom. Bismillahirrahmanirrahim. Dawe Hatim Al Asom apa? Ma iku ora ana min sobahin utawi isu. Illa angin waya kuluna lan ngucap as-saitonu sapa saiton li maring ingsun. Ma ing apa? Tak bulu mangan sira. Wa malan apa talbasu nganggo sira. Wa ainalan ing dalem endi taskunu omah sira. Nah, jadi setiap pagi setan niku nggodho awake dengan 3 pertanyaan. Kak, sampean isu iki wis sing pembok pangan apa? Sing pembok klambeni nganggo klambi apa? Awakem ape omah-omah no endi? Iki setan. Makanya setan niku kathah nggih tugase ya akeh. Termasuk kula terangno setunggal nek pembok gawe referensi sampeyan jenenge anake sampean ya. Iki jenenge setan ki akeh iki. Termasuk jenenge setan sing panggone nok pasar. Niku jenenge Zailantun. Ya, niku setan sing gunane nggodha para pedagang ya, sing nok pasar-pasar ngoten niku digodha. Sampeyan nek nok pasar niku banyak sekali ngerti kecurangan-kecurangan. Apa maneh
Sama nek wis ora wong pasan ku licik ra kaprah. Sakniki sing terbaru sing larang kan kacang. Tak kabari samane takok ibukane, Bu, sambel pecel. Lah kalau mbok kae duit 10.000 ya kurang to Pak iki nek kur 10.000 nek pecel iki. Kacang larang, ora kok kacang kok larang panenan akeh. Lah kacang ya larang. Ternyata wong niku sakniki nggih kebanyakan wong niku kacang niku sik dicampuri nganggo lemah. Nek misalnya sampean tuku kluwek 5 kilonan kuwi nang jerone enek korale. Lho koral loro, koral telu niku wis mateni timbangan saon 2 on. Lho, kuwi gak ya wis ngelongi badine sing dodolan. Dadi wong nok pasar nih kecurangan-kecurangan kados ngoten niku wau. Dagangan sing jerene elek diunduh apik iki lho Pak, apik tenan iki. Iki cambah ki ya lagi anyar padahal lagi cambah dek ini. Jadi wong nok pasar iki kathah. Lah kuwi jenenge sing nggodha. Nah, Zailambur jenenge ya. Terus sing nomor kalih enek neh setan sing jenenge dasim. Ya, dasim iki apa? Setan sing nggodha bagian nggodha rumah tanggane wong. Setan niku dia paling bangga, ya, dia paling bangga membanggakan dirinya niku ketika dia iso misahno wong loro bercerai. Niku setan nok di hadapan para setan niku wis al mukarrom. Cara wong wis di mukarrom, wong sing mulyakno. Niku dasim. Dasim niku adalah setan sing bagian nggodha rumah tanggane wong. Iki jenenge dasim. Ya. Makanya nyuwun sewu. Misale kok awake dhewe duwe anak wedok. Nggih. Awake dhewe duwe anak wedok awake dhewe misale kok sering keluar malam. Mbek bocah pergaulane bebas. Lah sampean kok no atine sampean kok orang duweni sifat duweni rasa anakku ki piye mbok mben ae. Lah kuwi adalah salah satu dasim yonen ya aja sampai nggih. Makane nek sing paling abot duwe anak wedok iki kados ngoten niku. Anak wedok metu jam 09.00 ya kudune digoleki. Nduk kok ora mulai-mulai nang ndi. Nggih niku adalah dasim. Dasimahan wedok ya. Lho iki referensi iki jeneng ya. Ngono anake lahir mbok jenenge dasim ya. Oh jeneng kok dasim jenenge ya iki mengambil dari nama setan. Sok ben jadi orang yang ketiga dalam hubungan rumah tanggane wong liya ngono. Aja ngono, kleru kabeh kuwi. Dasim nggih, dasim. Makane enek ya setan dasim bareng ketok enak film ya enek nggih. Terus malih enek malih jenenge walhan. Walhan niku setan sing bagian syak, sing bagian keragu-raguan, was-was. Kuwi enek setan. Contone kaya wudu. Contone malih sampean nglakoni apa ya? Iki engko nek aku ngene piye ya? Iki aku engko nglakoni iki tepak ta ora ya? Lah kuwi jenenge setan walhan jenenge. Jadi enek setan sing ditugasi membuat hatine wong niku ragu-ragu. Sampeyan ya kudu hati-hati. Jadi iki nek sampean ragu mengambil langkah iki kira-kira langkah setan apa langkah apa? Nah, ngono nggih niku jenenge walhan. Nah, iki kira-kira malam Selasa ape budal ngaji utawa arep budal ndelok TV. Lah, kuwi walhan iki kados ngoten niku. Wis ndelok TV ae. Kok ndelok TV engko nek cacah piye nek ngaji engko. Lah kuwi jenenge keraguan, ya ragu. Wis nggih dadi anak nek zuriyae setan iku berjumlah 10. Enek 10 setan. Ya. Enek neh jenenge wawasin. Yaiku sing nggawa musibah. Enek neh jenenge akwan. Akwan niku bagian sing nggodha para pemimpin, sing nggodha para penguasa. Lah iki
sing marak sing ketoke akeh niki akwan. Akwan niki jenenge setan sing bagian nggodhoni para pemimpin. Ya. Pak RT ya nggodhoni para Pak RT. Pak RT iki bantuan iki wis wae medun wis jupuki 20.000-an nek wong sak RT kaya luwung. Nah, jupuki 10.000-an nek wong sak RT kaya luwung. Nah, kuwi jenenge akwan. Sampeyan kudu ngerti Pak RT iki. Kudu paham, nek enek swara ngene iki jenenge berarti iki akwan. Setan awan rono. Ngono. Gitu. Niku termasuk jenenge setan-setan. Kudu roh awake dhewe kudu kenal setan bereng wong koncone awake dhewe kan setan kabeh to ya. Ya dadi kudu kenal nek mbek satu setan dengan setan yang lain kudu roh. Ya, termasuk enek jenenge hafafun nggih. Niku bagian godho lewat minuman-minuman keras. Enek jenenge Lukas. Setan jenenge Lukas. Lukas niku setan bagian godho penyembah api ya. Enek Masud niku adalah setan sing senengane menyebar berita hoax, berita palsu, berita istighosib ya, jamaah istighosib yang berbahagia kuwi bagiane niku mang. Ya, niku adalah setan-setan, jeneng-jenenge setan diambil dari kitab Nasoihul Ibad terus Dzurratun Nasihin nggih wonten niku atus ngoten niku wau. Pun nggih. Jadi setan niku luar biasa. Setiap pagi setan niku wis diutus kalih pimpinane kon nggodha kula jenengan sedaya. Apa sing mbok pangan? Akhirnya engko nek sing mbok pangan apa? Akhirnya engko berbuat mari kene enek kono enek iki, enek proyek iki. Nek kono enek gedang cah nek tengah sawah, kok jupuk ae kemangan. Engko ki penggawean ki tak jupuk ae cah gawe mangane anak bojo. Nah, sing pertama sing ditakokno tentang terai bagian perbadokan, ya, bagian weteng. Jawabnya piye? Jawabnya Hatim Al-Asong fa'akulu mongkon jawab sapa ingsun. Lahu maring syaiton. Akalun mangan ingsun al mauta ing pati. Ai aduku tegese ngicipi ingsun marotal mauti ing paite pati. Jadi ketika enjing niku setan nggodha Hatim Al-Asong, Kang Hatim, Yai Hatim, sampan kuwi nek esuk kowe mangan apa? Dawuhe sapa? Hatim Al-Asong, aku mangan mati. Lah kok iso ngono? Ya, setiap orang niku bakal mencicipi pahitnya rasa syakaratul maut. Tuh, tenan. Jadi wong sakaratul maut niku luar biasa lorone. Makanya nek pujiane piye kuwi? 1000 loro dadi siji. Larane sekarat pati 1000 loro dadi siji, tenan niku. Nggih. Jaman biyen wonten Nabi Musa dites kalih wong Yahudi. He nek terae awakem nabi, ya, nek terae awakem nabi, aku apa jenenge uripno wong sing nang kuburan iki. Akhirnya tenan bismillahirrahmanirrahim tawasul teng Gusti Allah. Ya Allah, aku pengen ngetokno mujizat lewat lantaran jenengan uripno iki mayit iki. Akhirnya urip tenan. Wong Yahudi kan brengkel to nggih. Kadung wong Yahudi nu ket biyen terae brengkel. Iki wong mati sing lagek iki. Jajal golek wong mati sing ratusan tahun. Sapa sing pengin mbok uripno kondono aku? Nabi Isa, Musa kados ngoten niku. Nabi Isa ya gak Nabi Musa. Quran uripno Sam bin Nuh. Sam bin Nuh niku 400 tahun ya meninggali wis 400 tahun. Akhirnya diuripno tenan. Delalah Sam bin Nuh niku wis penuh uban ya. Rambutnya penuh uban, tapi pas wayah meninggal niku rambutnya putih.
Akhirnya ditangleti, sampean meninggal wis pirang tahun? Aku wis 400 tahun. Lah kenapa awakam kok sek pucet? Kula niki pucet perkara pas ajenge sakaratul maut niku larane luar biasa. Sampai wanku sing menge rambutku ireng saiki dadi putih. Saking larane sekarat mati sampai 400 tahun niku sek dirasakno. Lho, makanya tenan. Makanya sing dadi pertanyaane bocah-bocah pujiane Durratun Nasihin nggih wonten cerita. Lah jere kok telu tak hitung kok lagi loro. Lah niku ya toh. Ternyata teng kitab Durratun Nasihin kula padosi niku ceritane didhawuhno kalih Sayyidina Abu Bakar. Ketika niku Sayyidina Abu Bakar niku nyolati mayit, delalah kerandane oyak-oyak kaya no film azab biyen ngono kae lho ya. Kan kerandane oyak mara mayite ceblok munggah mbah nondi ngono kuwi. Dadi ngono. Sayyidina Abu Bakar niku ajenge nyolati mayit, delalah kerandane niku horeg. Akhirnya kalih salah satu sahabat, salah satu wong niku mang kerandane dibuka. Ketika dibuka, delalah nok kono dililit kalih ula. Oh, makanya pujiannya bener. Akhirnya kalih tiang-tiang niku mang ula niki ajenge dipateni. Pas ajenge dipateni, ula niki sanjang. Aku iki kawulane Gusti Allah, aku iki sing merintah rene ya Gusti Allah. Lah perkarane wong iki sing meninggal iki nyepelokno 3 hal. Siji, ketika krungu adzan dia gak gelem teko, termasuk gak gelem sholat jamaah. Yang nomor 2, wong iki tidak pernah nekani zakat. Makanya nokono saking sibuke ngurusi donya. Artinya dunia niku nek wis diurusi tenan, wis nisope wis enten, hole wis enten niku kudu di zakati. Sing terakhir teng kitab niku diterangno wong niku dililit dengan ular niku perkarane wong iki mang oga nderek dawuhe para ulama. Mbok itang hitung kowe denane kae mbek slamet mbok itang hitung telu iki apa sing sitok iki. Nah, ora cocok blas jere kok Durratun Nasihin nggih wonten cerita enek mayit kalungan ula. Nggih, sebab salahe telung perkara. Siji apa? Krungu adzan ra gelem teko, salat jamaah gak digatekno saking repote ngurusi donya. Lah kuwi lah pokoke ngono iki ditang hitung iki kok loro. Lah sing telu ki endi? Nah, ternyata teng kitab niku diterangkan ngoten. Siji wong sing remehno salat. Artinya ketika ada adzan dia tidak bergegas. Makane nyuwun sewu. Dewi singin Mbah Yai Masyuri nek nerangno. Masyoto sampeyan ketika wayai zuhur, wayai asar, maghrib, isya sampean belum melaksanakan sholat, nok atine sampean kudu duwe himmah, duwe cita-cita, kudu duweni krentek engko aku ape nglakoni sholat. Oh iku ilmu tanggep ilmu jero niku nggih. Krana napa? Wong niku nek wis duwe himmah, nek wis duwe niatan untuk sholat, insyaallah mlaku-mlaku sak mlaku awake dhewe niki diganjar dicatet ape nglakoni sholat keapian. Oh, ya masuk kula. Nek dawuh Mbah Yai Mbah Huri ya cocok tenan. Di nek misale awake dhewe posisi seno pasar, posisi seno sawah, posisi seno tengah gawan, posisi seno ratan, wis krungu adzan, minimal awake dhewe kudu ngrentek, kudu duweni apa? No atine kudu duweni niat engko aku ape nglakoni salat. Ya. Nah niku pun dihitung ketika langkah sak langkah awake dhewe niki apa nglakoni salat, dihitung sampean minggu ngenteni salat nglakoni ape nglakoni salat. Pun nggih. Dadi
dawe Imam Hatim Al-Asham sing tak pangan bendino ketika waktu subuh niku hanyalah kematian, hanyalah merasakan pahite sakaratul maut. Di wong sakaratul maut niku lorone luar biasa nggih. Makanya bolak-balik tak sampai wong niku ngger sakaratul maut mesti bathuke niki keringetan, mesti niku perkarane napa, godane setan gembrendet kathah ya. Makanya salah satu wong nek sakaratul maut harus ada temani, kudu enek sing ngancani ya. Jadi kudu enek sing ngancani. Singin kula nate ngaji nggih ngoten, kudu enek sing ngancani, dulur-dulur sing adoh-adoh kudu diklumpukno. Saking berarti tenan. Sampai-sampai nyuwun sewu Kanjeng Nabi mawon, nggih. Kanjeng Nabi mawon niku ketika ajenge dijabut kalih malaikat Israil, ya toh. Malaikat Israil ya sungkan. Gusti mosok Kanjeng Nabi petak pundhut. Kula mboten wantun. Gak apa-apa, wong kuwi wis tugasem. Akhire tenan transaksi kalih Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi ngapunten nggih, niki jenengan pun wancine telas, jatah umurin jenengan telas, jenengan kula cabut nggih nyawane jenengan. Akhirnya Kanjeng Nabi piye sanjange? Malaikat Jibril, lorone sekarat patine umatku blekono aku kabeh. Niku perjuangane sinten Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kados ngoten niku. Sampai kados ngoten niku. Kae ngoten niku. Dan winginane lampun kula terangno to nggih. Wong gerak jenenge sakaratul maut niku ditekani malaikat papat. Sing pertama ngandani Kang, aku golek ngalor ngidul ngetan ngulon jatah banyunem wis ora enek. Moh aku sek pengin nunggoni anak putu, aku sek pengin bojoku sek ayu kok. Nah, munggah neh malaikat Gusti mboten purun lare niki. Medhun neh malaikat yang kedua Kang, jatah oksigenem tak golek ngalor ngidul ngetan ngulon wis entek. Munggah malih sampai malaikat papat. Teko ngoten niku sing terakhir jatahe ruwe sampean, ambekane sampean wis entek, dina iki petak jupuk. Pun nggih, dadi wong sakaratul maut niku luar biasa. Mangkae dawuh Hatim Al-Asham sing tak pangan setiap hari, setiap pagi yaiku adalah pahite ngrasakno sakaratul maut, pahite ajenge mendekati kematian. Makanya dongane awake dhewe Allah makhtim lana bi husnil khotimah niku paling penting. Sing nomor kalih wa albasulan nganggo ingsun al kafana ing ules. Sugih kaya apa, nglarata kaya apa presiden te apa wae sok mben bakale nganggo kain kafan. Kain kafan dewene pira kain kafane? Piro Kang? Gak roh ya, aku dhewe ya urung roh kok. Nah, pokoke klambine awake dhewe sing larang, ora peduli pejabat, ora peduli kiai, rakyat. Ya. Piro? 14 meter ya. Kali piro regane? Regane sing paling larang piro Kang? Paling murah 14.000. Lho. Kuwi ekor piro? Klambi sing pembok nggo sok bene ya skor kuwi jan-jane. Klambi sing asli pakaiane kula jenengan sedaya ya kuwi kain kafan. Ngene kok padha kemlelet kabeh to. Aden klambi kudu apik, klambi mereke kudu ngene, sarung kudu BHS. Ngono to nggih. Nah, padahal dawuh Hatim Al-Asham sing tak nggo setiap hari, setiap pagi sombenku adalah kain kafan. Nah kae bener awake dhewe niki ingat kain kafan niku tidak bersaku ya tenan. Gitu. Kain kafan ku ora enek sake, sampean nglumpuh dhuwit kaya apa pembok apa kain kafane pembok lebo sak, apa dhuwit pembok lebo sak iki ora enek. Makanya ya wis biasa-biasa, awake dhewe biasa nggih. Dadi sangune awake dhewe gudane setan apa sing pepok nggo agemane sampean apa ngono lho nggih. Ya to, agemane ya nggih punika nganggo kain kafan. Wa askunu lan manggon ingsun al qabra ing kubur.
Jadi yang terakhir setan niku nggodha Hatim Al-Asom, awakam somben ape manggon ndi? Dawe Hatim yaiku panggonanku somben no kuburan. Wingi pun diterangno kula jenengan sedaya dikongkon bangun waktu baliman tarokat dunia qabla tarokahu ya toh, termasuk wong sing bangun kuburane. Bangun kuburane dek wingi ora kok dipondasi, bangun kuburane ora kok dicor, bangun kuburane ora kok dikei granit, ora kok ngono. Sing dimaksud membangun kuburan ini adalah dengan melakukan amal-amal soleh. Ngoten lho nggih. Payah robu mongko melayu sapa setan syaitonu tegese setan. Bidomin kelawan dhamir roi iki punika dhamir roi. Mini saking ingsun. Akhirnya setan iki mang blayu. Ya, setan iki mang blayu ketika dikabari pakananku mati, agemanku kafan, panggonanku no kuburan. Setan iki ra sida nggodha sapa Hatim Al-Asom. Makanya kula jenengan sedaya niku kadang setan niku nggodha pinter ya ora kaprah. Ya, setan ae istiqomah kok, sampean kok ra istiqomah. Setan ku istiqomah dalam hal nggodha. Ya sampean dalam hal kewajiban ketaatan ya kadang istiqomah, kadang ya ora. Berarti saya kalah mbek setan. Setan niku keistimewaane duweni sifat istiqomah. Wis. Kula terusno malih. Setunggal malih. Bismillahirrahmanirrahim. Anin wal maqalatur rabi'atu wal ishrun utawi pengucap kang kaping 14. 24 kok 14. Gak sinkron antara lambe mbek utek ya. Ngeten niki. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam iku saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Jadi niki wau Hatim Al-Asom awake dhewe kudu njaga rahasia-rahasiane wong nggih, aja sampai diumbar rahasiane wong. Man sapa wonge kharaja metu sapa man min dzulil ma'siyati. Saking asore maksiat. Ya. Nek Hatim niki jenenge Al-Asom, nek Mas Umam Al-Ma'asi ngono, aja ngono lho ya. nek Hatim Al-Asom, nek Mas Umam aja Al-Ma'asi. Ma'asi ahli maksiat aja kok ngono sing penak ya Mas ya. Aja nggih julukan dhewe. Man bismillahirrahmanirrahim man utawi sapa wonge kharaja metu sapa man min dzulil maksiati saking asore maksiat ila izzati taati maring mulyane taat wa hada utawi dawu min idhofati iku saking idhofa wa hada utawi iki dawuh min idhofati sifati lil mausufi iku saking idhofai sifat lil mausufi maring mausuf ai tegese man sapa wonge tarokan ninggal sapa man al maksiata ing maksiat allati tusayyiru kang butuhake apa maksiat ing man dalilan ing asor wa amilalan amal sapa man taata ing taat allati kang tusiruhu dadekake apa taat ing man azizan ing mulya atau Allah taala mongko maringi ing man Allah taala sapa Allah taala salah satu sifatin ing telu pira-pira perkara mahmudatin sifat kang den puji. Ngeten. Gampangane ngeten. Dawuhipun Kanjeng Nabi, kok enek wong dia niku meninggalkan keluar dari maksiat. Contone enak-enake wong ngeten iki maksiat padha nok warung omben-ombenan, padha maksiat lain sebagainya non jobo podo ndelok nyawang-nyawang sing ora tepak. Lah kok ndelalah sampean ger malam Selasa niku budal ngaji. Lah niku napa budal ngaji kan li izzat apa ila izzati taat. Kula jenengan sedaya kan perkara taat teng Gusti Allah. Lah kok enek wong gelem taat dia keluar meninggalkan maksiat untuk taat teng Gusti Allah. Niku kula jenengan sedaya mendapatkan 3 kemuliaan. Ya. Apa sing pertama?
Kados ngaji ngeten niki, misale nang njaba enek acara mbok apa gura-gura. Sing teng mriku ya menyebabkan adanya maksiat. Nek misale sampean nang njaba misale teng mriku menimbulkan maksiat. Delalah sampean kok milih tolabul ilmi utawa li izzi taat utawa nglakoni taat-taat yang lain. Sampean niku mendapatkan 3 sifat mahmudah. Apa sing nomor 1? Aghnahullahu taala. Yaiki suwiji nyugihake ing man. Agnahu mongko agnahu suwiji nyugihake ing man. Allah taala sapa Allah taala min ghairi malin saking ora nganggo harta. Wah iki ora cocok nek kanggo Mas Umam. Gusti Allah nyugihno tapi ora nganggo duit. Piye karepe Gusti Allah iki? Jadi nglakoni taat bakal mendapatkan sifat mahmudah, yaitu nomor 1 Gusti Allah bakal memberikan kaya kepada hambanya tanpa menggunakan bondo. Jadi ora masuk nek kanggo Mas Umam iki. Ora cocok iki. Wong sugih kok ora nganggo bondo. Artine ngeten. Yunfikuhu kang nafaqahe sapa man ing mal. Bal balik bisukunil qalbi kelawan tenange ati. Sing dimaksud sugih niku Gusti Allah bakal nyugihno kula jenengan sedaya niku adalah ketenangan hati. Ora kok melulu bondo. Sampeyan delok wong bondo akeh ndah niku uripe kadang ya ora tenang. Lho, mangkae nyuwun sewu. Kula dhewe khataman oleh cerita. Jadi enek wong ya ta njupuk sepeda. Ya ta, njupuk sepeda sing njupukno misale kula sing njupukno, tapi kanggo sika sing panggoke nok pati, contoh iki misale. Sepeda wis kadung digawa rono, wonge sek nok kene. Nah, akhire wong iki mang digudhaki terus karo bank. Sampean isin karo dealer kok bank, karo dealer. Aku ora melok nganggo sepeda kok melok isin. Lah perkarane sing njupukno kula, tapi sing nganggo kono. Dadi wong akeh bondo niku urung karuan uripe tenang. Delok iki Kang Sugeng bondone akeh mbok tenang mbok ora tapi sesuk wis mikir sesuk iki budal Lombok iki mundhak neh ta ora iki. Ya to. Sesuk iki apa neh sing mundhak iki. Ya padha mbek awake dhewe ngeten iki. Ya. Jadi yang dianggap kali Gusti Allah sugih niku ora kok masalah harta, tapi memiliki hati yang bisukunil qalbi, tenange ati. Lho, makanya nyuwun sewu. Bolak-balik tak sampekno kula jenengan sedaya. Mergawe niku nyambut damel nggih sing barokah, sing garakno kula jenengan sedaya iso ngrasakno enake mergawe niku karena ketenangan. Jadi sampean mergawe misalnya kados kula nok pasar. Ketoke rekoso, tapi nok ati seneng niku yoku berarti barokah mergawe kados ngoten niku. Ya jadi sing dianggap ketenangan hati niku mergawe sing tepak ya niku mergawe sing atine ayem. Tuh, misalnya kaya Mas Trio kurir di sawang wong kok ngalor ngidul, tapi dia dengan bangga, dia dengan kesenangan hati ini tenang awake. Aku nerang ngurir tambah budrek sirahku, ora iso motoni cewek lah, ora kok ngono. Misalnya contohnya, misalnya kaya ngono kan, lah ini jenenge ketenangan hati. Makanya wong nikah niku sakinah mawaddah warahmah. Sing pertama niku dongane sakinah. Sakinah niku artine tenang. Jadi nek wong bar nikah niku uripe artine dia mempunyai pendirian tenang, ora terambe ngombang-ambing rono, ora terombang-ambing rono. Makake sing urung nikah ndang ben uripe ya. Ngono lho nggih. Sukunul qalbi, ketenangan hati. Pun nggih.
Pun nggih. Dadi sing nggarakno kula jenengan sedaya niku mang nglakoni taat teng Gusti Allah bakal maringi sugih tanpa bondo. Sing dimaksud sugih tanpa bondo yaiku mempunyai hati yang tenang. Wis to, tenang niku paling penak-penake wong. Ya toh, paling penak-penake wong niku wong sing tenang. Ya toh, ora pikiran ora rono, pikiran ra rene. Ketoke tok bos-bos gedhi ngono kuwi, tapi jerit tanggungane ya akeh. Ketoke tok nyekel mobil, ketoke tok cekelane ngene, tapi tanggungane akeh. Kaya penak sing ngene-ngene iki to nggih. Budal esuk leh. Wis ngono kena dirasakno ketenangan hati. Wis. Sing nomor kali wa ayyadahu lan nguatake sapa Allahu ing man aiko wahu tegese nguatake sapa Allah ing man min ghairi jundin saking tanpa tentara ai asakira tegese tentara-tentara yu'inunahu kang nulungi sapa asyakir ing man bal balik bi kuwatillahi kelawan kuwate Allah taala. Yang nomor 2, kula jenengan sedaya kok milih taat teng Gusti Allah tinimbang nglakoni maksiat. Yang kedua, sampean niku mempunyai tentara tanpa adanya tentara. Sampean duweni pengawal tanpa eneke pengawal. Yo, paham nggih? Dadi sampean niku nek nglakoni taat teng Gusti Allah, ape mbek wong, ape mbek tangga, metu sak metu niku dhewean yo gagah wani. Nah, tapi kok kadung nglarani wong, sampean maksiat barono maksiat nglakoni apa nyacat mbek wong, sampean pe metu golek batur, ayo baturi aku. Nah, was-was. Sing jaga langsung Gusti Allah. Ngoten nggih, dadi taat teng Gusti Allah niku balesane ora ketok. Artine aja dirupakan nek kula jenengan sedaya kur cah aku ki nglakoni salat kok ora enek hasile blas. Aku ngaji kok ora enek hasile blas. Jajal sampean nangen-nangen. Siji atine sampean tenang to gak. Urip niku iso tenang to gak. Sing nomor kali sampean iso nyaman to gak dalam nok ndiae. Tanpa adanya pengawalan, tanpa adanya wis sampean wani tok kuate perkara sing jaga Gusti Allah. Wa azahu lan mulyaake sapa Allah ing man ai tegese galabahu menangake sapa Allah ing man ala aduin ing atase ngalahake musuh man min ghairi asyiratin saking ora nganggo apa iku gerombolan. Artine sampean dhewean ijen tatak memang jere ijen tatak bolo Tuhan ya wis ngene iki wani tok. Artine sampean ketika dimuliakan niku dengan sendirinya. Ora kok dimulyakno perkara sampean dadi karo wong liya akeh ngoten mboten. Mulyane nggih perkara Gusti Allah. Ai jamaatin tegese gerombolan yu'ashiruhu kang ngancani sapa jamaah ing man bal balik binasrillahi taala kelawan pitulunge Allah taala. Pun nggih niki penting pelajaran hari ini niku ketoke kok akeh tenan nggih babagan mati. Kula jenengan sedaya niki wis mesti bakalin ngicipi mati, ngicipi pahite mati ya. Sing dienggo kaine awake dhewe ya kain kafan sing jere 14 meter kuwi 14.000 kali 7 kali piro niku. Ya. Nah, wis niku nggih. Tanpa sapu ya, orang nganggo sapu, orang nganggo apa-apa wis kur polosan ngono kuwi mang. Lho nggih to. Makane kula jenengan sedaya minimal nek hari Jumat ya, nek iso ya gak iso klambi putih kabeh, gak iso sak mendhuwur mengisor putih, minimal klambine sing putih. Nggih, bola-balik tak sampekno perkarane napa kok disunnahno ndamel klambi putih. Perkarane kula jenengan sedaya Jumat niku hari Jumat niku termasuk hajjul fuqara wa idul masakin, hajine wong-wong fakir kados kula jenengan sedaya niku hajine ya nek dina Jumat. Oleh wong haji niku identik dengan kain ihram
Lah kain ihram niku rupane mesti putih, ora enek kain ihram rupane ijo. Lah pramila ben kula jenengan sedaya kaya wong sing ihram, kaya wong sing budal haji nek dina Jumat usahakno nganggo klambi putih. Wis sedina tok kuwi lho wae. Ya, sedina tok kuwi mah. Wis ngoten mawon wal maqalatu khamisatu wal 20 wallahu a'lamu bissawab. Pun mugi manfaat, mugi barokah, mugi dadosaken sababiah kula panjenengan sedaya angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Putra-putri wayah kita sedaya dados putra-putri ingkang saleh salehah sak wanci-wanci kita sedaya kejabil husnil khotimah. Amin amin ya rabbal alamin. Ngapunten ngoten mawon ingkang saged kula aturaken. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaghfiruka ma 'allamtani faradudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansani ya rabbal alamin. Ngapunten ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ma shalli ala sayyidina Muhammad.